Ya guys ya, aku tak masak telo sik kok randang mateng lho. Iki wis tak onceki lumari resik delok ana. Api-api to. Mungil-mungil. Kayak siki. Kuwe wong lanang kok jabono telo e kersuan semayan yae. Pikirku tuh jabono telo tenan lho, telo ana adan kresek tak delok lah kok sangko pasar jere. Ngono ki pileh penak ae. Mulanang yo wis ngono kuwi. Beda karo wong wedok. Dadi bane kon jabutno gawuti wabut ya tak tukokno ae nang pasar. Ya tapi kan mbompok mbora ora kan gak ero. Lah nek telone dhewe kan empuk. Wes tau wes mencoba. Nek ku ngencep ne dhewe kae. Yo isine yo gedhi-gedhi. Penak ning pasar ya langsung diade kresek karo wong langsung diwano. Yo tapi delon. Rupane ora putih-putih. Walaupun wonge ireng nek telone putih kan yo seneng nek ngonceki. Wong wedok wis pengene telo wis penting oleh telo ngono lho wis yang kok. Iya jane ke padha telone tapi rasane lho. Rasane ke kadang gurih ngono nek gone dhewe iki. Kuwi apa deh sih mbok krakoti ngene iki ka. Pengen ae kalau request rupane sing kuning to telo piye ngono. Roro penting ning pawon enek telo koyo karepmu wis beres. Sesok-sesok jeluk apa ya ben moro-moro nek omah. Iya, muni no roro jegeget nang omah. Aman. Masa sing go wedi? Iya. Wah, yang ya sana. Bingung nek junjung nek sak. Anakmu yang buat terus sekolahan teko sekolahan pora. Teko ngarepe diri kok anak. Dek, nyapa tuh kok ngarepe bu guru barang iki? Ngarepe kelas pas maksudnya. Dek, teko ngarepe bu guru. Oh, dek. Nyapa? Akeh tapi. Sak kerasa kok ya dadi akeh telone. Kae sik separo luweh ya. Makane timbangane aku mbok njabut kepungkingan wani tak tokno ning pasar katok kesan. Alah iki sing sitok iki sikile parane munggah iki lho karepe piye ngono. Yo pengen mangan telo iki. Yo koko nek wis mateng ya. Nggih. Lho kok tiga roti ngono trolimu. Aja tiga roti. Kuwi ora enak kuwi iki. Kan mokok ada jajan aja angko yo. Ya. Oke sayang. Wes karek godhok. Pene dong pandan sayang. Dong pandan. Roh ra dong pandan. Roh nyapo gak roh. Gampang dong pandan toh. Ya. Karek muter ini. Ki dipiye ya dipetik piye? Mas Tembo kan milih sing piye ngono lho. Sing ngalu, sing ngesot dhewe ya, sing ojo ngesot. Wes kita loro to nek ben suwedep e. Telu. Ketutup mek dong pandan ketutupan kamerane. Ki jenenge dong pandan. Pandane sedep nek dikake dong pandan. Padha karo wong ngono kae. Masuk kelek kecut. Wes mambu reksona male ora kumat e. Kelekku yo entenge mambune iki yo ora kecut iki wangi-wangi saiki. Nek baratus iki dia. Wes siap wes. Wes karek menggadak menggodok. Hei.
Ini lho bahane. Oh, iki. Iki nek gonaku Ponorogo jenenge telo. Tapi nek gone bojoku Bojonegoro jenenge menyok. Menyok ini nah, kene. Menyok. Aku pake ngomong. An. Gelem tak peno menyok. Menyok ke apa to, Pak? Aku yo ngono mong yo ora ro. Nek maklum di mantu latah. Telo telong. Ya Pak, urun. Urun terus. Ya wes, tak godhoke sik. Kok nek mateng tak dudai ya ben bodho pengin. Untuk godhok to mbok dhewe apa kene? Tak godhok karo gula abang, tak kek santen kur-kur. Godhok. Rupane rada coklat-coklat. Halo. Halo. Tak gekne kluwo iki lho yang. Ngerti kluwo ora sampean? Polek to. Poleke sing enek menik-menike kae, lha nek kluwo kan telo digodhog karo gula tok. Dikeki santen dididik. Lho, bahane saka telo. Nak ini. Anakmu yo seneng ngene iki. Oh no. Wong desa pangane telo kan wis wajar. Lho. Wong akeh iki. Tuku wong kon jebolne telo sak luwange ra dijebol-jebolne kae. Tokne tugel tekane. Tuku aku dek iki. Moga njebut dhewe ning kono njebut. Gak kuat, boyoke dengkeken. Dengkeken roh ra yang. Dengkeken kuwi yo. Tandane wis manula. Koyokan wae dengkeken. Ya dir ya. Ngene iki panganane wong desa ini enak. Iki wis tak onceki lumari resik ndelokno. No. Apik-apik to. Mungil-mungil. Kayak si aduh ya wes ibu masak terus ya. Wah, yo.